Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Dumateng ibu bapak para sedherek ingkang insyaallah tansah pinaringan rahmat lan kanugrahan saking Allah Subhanahu wa taala. Kita lajengaken anggen kita sareng-sareng ngaji perkawis poso. Margane niki nggih mboten dawuh malih kita panjenengan sami mlebet wonten sasi Ramadan. Sing sae niku ngaji rumiyin nembe nindakaken ibadah poso. Daripada wis ngancik poso seminggu rong minggu nembe ngaji perkara poso rada telat. Sing sae niku justru mumpung bulane urung bulan Ramadan ngaji rumiyin perkawis poso. Mangke nek pemanti poso pun siap lahir, pun siap batine, termasuk pun siap ngelmune nggih menika nindakaken poso. Sakniki kita bahas syaratnya poso, nggih Bu. Pun dibahas dari syaratnya poso. Ini derek ya. Kaca 101 tengah-tengah niki. Bismillahirrahmanirrahim. Utawi syarate kewajiban poso Ramadan iku arep. Jadi syarat-syaratnya wong poso niku napa kemawon? Apa angger wong entuk poso, apa angger wong poso mesti sah? Misale ana wong edan poso niku sah mboten? Mboten sah. Sak wong poso ya ora apa-apa. Ning ora ana gunane wong edan poso. Nggih. Wong mendem, wong mabuk poso itu ora. Yaitu ning mboten sah ibaratnya ngoten. Wong murtad poso itu ora, yaitu ning mboten ditampi dening Allah taala. Nggih, niku di antara ngoten niku. Tiyang haid niku poso itu mboten. Mboten itu. Tiyang ingkang nifas poso itu mboten. Mboten itu. Wong muring-muring poso itu mboten. Itu ning poso kurang apik. Poso muring-muring. Wong tugas utama poso niku kan ngeker hawa nafsu. Lah kok muring-muring jane ngopo? Lah kok niki tasih dikendalikan duit nafsu, nggih. Ya poso ya ora apa-apa, ning mboten entuk keutamaane. Mbok menawa secara syariat pun sah. Nggih, tapi secara hikmahe wong nesu niku kurang sae, poso kurang sae. Terus kita lajeng mawon syarat-syarat poso. Iku arep siji Islam. Syarat poso siji Islam. Nek arep poso yo dadi wong Islam. Nek urung dadi wong Islam yo dadi wong Islam sik. Ngoten. Sing nomor kalih akil balik. Akil niku berarti wong berakal. Balik niku pun dewasa. Cah cilik poso itu mboten. Ento, tapi niku nembe latihan. Sing wajib poso niku sing wis balik. Balik niku umur pinten Bapak Ibu? Balik umur pinten? Mboten masalah umur iki. Balik niku nek wong lanang tandane wis mimpi basah. Niku umure ya 11 ya 12, 13 anggere wong lanang mimpi basah niku pun balik. Nek wong wedok mau balik sing pripun? Orang yang sudah haid. Ora
nganti 12 tahun, umur 10 tahun wis head, berarti wis balik. Jadi balik wong itu niku tergantung wis head kudu ngoten. Salajengipun lan arep suci saking head, syaraté poso head-e wis tuntas. Nggih, kan enten ngilmune nika, nek head niku paling cepat nggih, paling cepet pirang dina, paling suwe pirang dina, enten ngilmune. Nah, nanti kita ngaji perkara head nika nggih. Saumpama head kok terus mboten enten sucine. Mboten bu suci mboten. Maksudnya kok rumangsane metu getih terus rumangsane head. Padahal mboten mungkin. Dadi niku nek head niku mesti enten sucine, enten rampunge. Lah kok getih terus? Lah niku berarti darah kotor. Niku mboten head. Dadi nek head mboten entuk salat, mboten entuk poso. Tapi nek metu getih mergo lara niku diresiki, disumpeli, tetep salat, tetep poso. Ya disumpeli ndak netes. Ya ilmune ngoten niku mboten masalah jorok. Ilmune ngoten niku, Bapak kudune ben ngerti ngoten. Enak-enakan golek sing penak-penak karo poso ora ngerti. Ya sing ngoten-ngoten yo ngerti ilmune ngoten, nggih. Nggih. Dadi syaraté wong poso suci saka saking haid lan nifas. Nggih, dadi suci saka haid lan nifas. Lan arep ora musafir. Nek wong musafir lunga luar kota, mriki Jawa Timuran, ya mriki Semarang ya lumayan. Nek mriki Salatiga dereng. Paling cedhak niku mriki Semarang. Nggih, utawa mriki pundi nggih? Etang Sragen pundi niku? Madiun napa pundi? Nah, kurang luwih. Lah niku pun nggih hitungane pun memenuhi syarat ibaratnya mboten poso, mboten napa-napa, nggih. Tapi tetep qadha, nggih. Tetep nyaur, nggih. Dadi nek wong musafir niku entuk mboten poso. Lan arep ora madharat kelawan posone sebab lara. Nggih, nek larane lara ringan niku tetep poso. Tapi nek larane nek dengan poso kira-kira larane tambah parah niku entuk mboten poso. Dadi kira-kira nek poso dadekne madharat niku entuk mboten poso. Ning insyaallah rata-rata niku lara dienggo poso insyaallah malah mari. Wong lara mah nggih, wong lara lambung. Nah, niku nek dipasani insyaallah mari. Sing mari lambunge apa? Mergo stres. Pikirane stres. Nek poso niku wong semeleh mari. Jane niku nek tiyang niku gampang semeleh, insyaallah ora stres. Insyaallah sehat. Sing mari lara niku mergo stres. Terus nganten no lambung. Nek selambung kena mremeh ning ndi-ndi. Nah, nek lambunge kena itu mremeh-mremeh. Nggih. Dadi niku secara umum insyaallah nek poso tambah sehat. Ning wadene ana nek kira-kira poso mandharati lara entuk mboten poso. Mongko ora wajib poso ing atase bocah kang durung balik. Dadi nek bocah durung balik niku mboten wajib. Ning nggih entuk dienggo latihan, mboten wajib. Lan wong kang ora Islam ya ora wajib poso. Lan ora wajib poso ing atase wong edan ora wajib poso. Lan ora wajib poso ing atase wong kang haid lan nifas. Lan ora wajib poso ing atase wong kang lelungan. Wong musafir, wong lelungan boten wajib poso. Lan ora wajib poso ing atase wong kang lara. Nek wong lara ndadekno madharati, nek poso tambah lara niku itu boten poso. Dadi nek wong lara, nek lara gatel tetep poso, Bu. Nggih to? Lara gatel tetep poso. Lara mripat ya tetep poso. Maksude boten entuk boten poso niku lara-lara sing entuk temenanan ngoten. Mongko iku kabeh wenang mukah. Dadi niku nek lelungan ya entuk pedhot nggih.
Pak entuk mboten poso. Sartane wajib kodok ning nggih kudu ngijoli, kudu kodok nggih nek lara ora poso ya diitung pirang dina ngoten. Lah nek wong udur pripun, nek wong sepuh pripun? Nah nek wong sepuh niku nggih nek kuat nyarutang ya nyarutang, nek wis ra kuat nyarutang ya bayar fidyah ngoten. Lamun wis ilang udure dadi nek wis ra udur ya nyarutang. Nggih, sakniki bahas fardune poso. Fardu niku napa Bapak Ibu? Fardu niku perkara sing kudu ana, kudu dilakoni nalikane nindak ibadah. Niku fardu. Fardu mek rukun sami, nggih. Nggih. Utawi fardune poso iku rong perkara. Nek poso niku rukune fardune mung loro jane. Kang bikin arep niat. Nggih, poso rukune loro, fardu loro, siji niat nggih. Nomor loro niku menahan makan minum mulai pagi sampai sore. Nggih ngoten niku. Tapi ngilmune niat niku kudu ngerti. Dadi wong ketoke mu gampang, rukune poso loro, niat karo menahan makan minum misalnya. Tapi niate kudu ngerti ilmu. Niat sing piye ngoten. Termasuk niat salat. Niku niate sing piye? Niku enten ilmu. Nggih. Dan iki rukun pertama niat ing dalem saben-saben dina. Nah, nek poso Ramadan, posone ndak dina kudu diniati. Ora kono niat diropol seminggu. Niat ingsun poso seminggu lillahi taala. Mboten itu nggih. Posone kudu ndak dina nganyarke. Mulai kapan? Mulai sore sampai sadurunge imsak. Berasal penentuk poso, Bu. Nggih, mulai sore bar maghrib ya kono, bar maghrib wis niat poso, nggih. Bar maghrib, bar asar sampai sadurunge imsak. Nggih. Dadi niate kudu saben dina dianyarke. Lan arep ana niate iku tumiba sakwise surup srengenge. Niate sakwise surup srengenge. Berarti nggih arep ninggo ngajak mari, Bu. Nggih, surup srengenge, nggih. Dadi niate niku nggih marip bar marip ngoten niku, mboten parasar. Dadi niku manjinge surup srengenge. Lan sadurunge metu fajar sodik, sadurunge subuh, nggih Bu. Sadurunge metune fajar sodik, sadurunge sahur lah ngoten. Dadi sadurunge sahur pun niat. Nggih. Sakniki kapindhone fardune poso. Lan kapindhone fardune poso iku arep ngreksa saking perkara kang batalke poso. Nah, niki rukun kedua, Bu. Rukun kedua menjaga dari hal-hal yang batal puasa. Napa niku sing batal poso napa? Direksa mangan, ngombe, nggih. Terus ngogok-ngogok mulut napa? Tenggorokan. Nek muntah tidak disengaja mboten batalke poso. Tapi nek diogrok-grok niku ben muntah niku batal, nggih. Jadi niku rukun kedua meninggalkan perkara-perkara sebatal poso termasuk menahan makan minum dan memasukkan benda atau cairan ke dalam lubang-lubang tubuh. Lewat kuping, lewat irung, kok dileboni panganan, dileboni minuman, termasuk didoi benda nopo, itu batal poso. Utawi syarate niat poso fardu iku arep tumibone mongsone bengi. Dadi nek niat poso fardu iku arep tumibane bengi. Sore nggih. Sore sampai satu misa. Tegese awet surupe tumeka matune fajar sodik. Dadi niate poso niku mulai sore nganti sadurunge imsak. Jadi mulai surupe srengenge tumeka matune fajar sodik. Lan arep takyin Ramadan. Jadi nek niat poso Ramadan, niate dicetakke, Bu. Niate poso Ramadan. Ampun niat aku niat poso. Ngono tok ampun, kudu dicetakke. Aku niat poso Ramadan. Fardhu lillahi ta'ala, ngoten ditambahi
niat ingsun poso Ramadan fardu karena Allah taala gitu. Ngoten ampun aku niat poso ngono tok mboten entuk ditambahi posone apa disebut. Nah, niate wajib poso Ramadan ya niat ingsun poso Ramadan kudu ditakyin. Takyin ku dicepakke gitu. Takyine wong Jawa ki fasih nggih. Iki tak takyinke, maksudnya njaluk dicetake. Cara bahasane ilmiah klarifikasi. Wah, takyin iku cara ilmiah klarifikasi. Wong Jawa iki fasih kok. Do bener ngomong bahasa Arab kok. Ki nakyinke. Nakyinke. Oh, ini ketoke rasa-rasane arep nglamar lho, iki tak takyin tenan ora ngoten. Lan Arab nyebutaken fardune. Dadi Arab nyebut fardu. Dadi niat ingsun poso Ramadan fardu karena Allah taala. Mau ditambah fardu Bu. Niat salat wajib niku disebutke fardune. Dadi disebutke Ramadane, disebutke fardune. Nggih. Utawi lafate niat iku arep ngucap ing dalem atine niat. Ya, dadi nek niat poso niku sing wajib tetep nang ati Bu, sing terlisan ku ya sunah. Nggih, dadi atine niat ngoten. Niate pripun ten ati? Niat ingsun nglakoni poso besok-esuk krana nekani fardu Ramadan iki taun lillahi taala. Nggih, kados sing biasane nika Bu. Nggih, kados biasane nika, biasane dituntun karo imam nika Bu. Lan sunah nalikane badane buka ngucap Allahumma lakal sumtu wa ala rizqika aftartu wa bika amantu walaka aslamtu wa alaika tawakkaltu dabat dhumaku wabtalati al-uruku wasabat ijroni apa niku basubat ijroni ijru insyaallah. Nah, ya wasi al-fadli ikfir alhamdulillahilladzi a'anani fasumtu warazaqi famturtu Allahumma wafiqna lisiyam wa balikna fihil qiyam wa aina alaihi wan nasuniyam wa adkhilna jannata salam. Doane dawa nggih. Doane dawa, biasane ra dawa nggih. Nggih. Semanten kajian dalem niki kita bahas syarate poso lan napa fardune poso. Insyaallah engkang badhe datang bahas perkara sing batalke poso lan sunah-sunahe poso. Semanten mugi-mugi manfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.